Prawono siji. Lamun kota Kridanira Wanara Senopati Ngayuda saking Pancawati Denda ya sinebat Raden Senggana. Nalika sumur Raden Senggana dinawang dening Prabu Rama Wijaya ing Pancawati Denda kinen buta ing Ngalengka Daraja. Awit saking kamurkanira Prabu Rawana Raja ya Prabu Dasamuka. Raden Senggana sawusnya dumugi wonten ing kraton Ngalengka Daraja winangge satriya tama ya kadhawira Prabu Rawana Raja ya Prabu Dasamuka sinebat Raden Kumbhakarna. Sami Bada Yudha Raden Kumbhakarna Raden Senggana.